Dumateng kelompok penyaji setunggal kasumanggaken.
Sampun suwuk unglipun jineman gadhek glinding dawah kinanthi gending kethuk kalih kerep minggah ladrang Sidomulya kelajengaken ketawang pangkur nyamat mas terus langgam gagat enjang laras pelok padet nem atur pingsusum saking kelompok penyaji setunggal sampun paripurna. Kelompok candhaipun keparenga samekta kelompok 7 ing mangke badhe ngaturaken laras lendro menyura.